Mbak Lia. Mbak Lia, monggo. Wilujeng dalu Pakde Semin, wilujeng miarsaken kewala, tergantung monitor saking dalem. Di wonten Pakde Slamet, Pulau Sari, sak seesipun. Tergantung Pakde Saklek Ngasem, Mas Tri Pulau Sari. Yo, ya, Anak lanang dhewe, anak wedok dhewe, lanang wedok tak kudange, besok pinter nyambut gawe, tak kudange bocah ayu, aja mengepicir nasu, yen dituturi sibuk supaya selamat rahayu. Man pring kula ngedilincipi nadyan murung wis ngicipi. apa iya? Tukokno Mas oleh-oleh. Oleh-oleh apa? Yen gak sapi aku ya emok. Terus? Takokno Mas nganti jelek. Era Supri. Era sing kuwi aku ya emok. Ora nek Supri. Mas Supri ki akeh lho pengkok kaya ning Supri. Ah, gak apik kae. Bahaya. Asem. Timun sigarane. Oh, dadi senengane Supri pengkok. Terus bangun negarane, tak kudangi bocah bagus, jaga tembung sing besos, sekolah bisa lulus, yen tumindak mbok sing tulus. Ya Mas, bayeme Allah lemu-lemu, ayeme yen pinuju ketemu, tak kudangi bocah manis, aja mengepicir nangis tetia, bocah sing wasis, tapi bebaya ben kalis. Ya Mas, sandengan-dengan pipi kiwa, tuwas dipandeng ora rumangsa. Raden, nyangkeng ember ngiwa nengen, lungguh jejer nggo tombo kangen. Ayo Mbah Slamet Pulau Sari, Pakde Saklek, Mas Tri. Oh. Tasih sesarengan ngudi laras. Nangis anakku
Pak De Bambang. Ugi kantor Pak Sukiman Sikiwir. Sikiwir. Ora demes Sikiwir. Nek dudu gone ora demes. Sikiwir. Professional audio. Yau. Tak lelo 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 ledo duk meneng jobi jer nangis anakku sing ayu rupane yen nangis mundhak ilang ayune tak kadang bisa urip mulya dadi wanita utama ngluhurke asmane wong tuwa dadi pendekaring bangsa cupanang ngongger anakku kae bulane dadari kaya buta kekilani lagi goleki canangis tak lelo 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 ledo dup meneng jobi jer nangis tak emban aku cari kawung yen nangis mundhak ibu bingung Cikiwir oh ini mas
sindone sapa tan? Ngudi laras. Sindone sapa wae? Sinden pusat kabeh. Tuwek ponom. Oh ya jelas tuwek. Monggo Pak Sur Purwodadi mania. Mas Mali. Mas Winanto. Yo Pak De Marsono ndang joget kene. Gede kondol. Dahlia Sakila untuk telepon Ibu Isri Suwarni Mboten manggis ugi keluarga besar Mas Eko. Sidem kebuna
sliramu batin iki kanetan sarengmu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati tan bisa jendem ya kaya ra bisa ngoncati saben wanci tansah nggodha ati nanging aku wedi bloko mekasane teman lara tresno tangka dulu nanging caket sajroning atiku nggonku nantang rasa iki wis kinodrat ya Pakde Boyong kodrat kok lampahi lek Wito barang teko kae ya Mas Boyong ki enek Pakde anu belong barang Mas Oh, belong iki yo dirungokke anu anakmu lanang sapa loncung ya Pakde loncong ndang sehat ya Pakde oh iki krune Pakde Boyong kelong siji sapa lah Pakde loncung pekone iya soalnya yo lagi alangan le ya bae didongake bendang mari ya ya ndang sehat Pak semangat Pakde heeh kok bendang iso mendem bareng masukin Ulo sawah sapa ngendut datan orang ati nangos kepilot saiba bunga rasaku lamun bisa kesaketan seliramu Dilaras Jaya Multimedia ya Mas Mandil goyang kalamun baros sliramu batin iki anane tansah rengu rasa tresno kang tak pendem sarwa mikir ati tanah bisa jenjem kaya ra bisa ngentati tansah anggoda ati nanging aku wedi bloko mekasane teman lara tresno najan ado yen kagulung nanging caket sajroning atiku isore ati le nggonku nandang tresno iki wis kinodrat satremo nglampahi Gur aku ki kelingane gur salahku apa Ulo sawah sapa ngendut datan Allah ati kang wis kapilot saiba bunga rasaku lamun bisa secaketan seliramu dan ini aku suka aku suka apa
janjimu wong ayu nyitrane saiki jur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani tresnanmu kacu kuning dadi babele kali kopian kowe isih nyandeng ya rono mrene setak kowo ra bisa latihan mung sedela ketemu sliramu kacuku neng tak jak nunggu belia wong bagus kumpul karo aku ya janjimu wong ayu nyitrani saiki jur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani tresnanmu ya mas ya cukup bisa latihan mung sedih asiknya kumpul karo aku
padha embon sing tangguh kabungi aku berjono saiki apa mbak saiki wancine gilir sing padha turu wancine gilir saiki wancine gilir sing padha turu wancine gilir dilares goyang mbak Mini gantungan impen bangun redon-redon aja ngadaya ayo bangun aja padha lembang sing tangguh nyambungi aman datang aku berjono saiki wancine gilir sing padha turu wancine gilir milir-milir saiki wancine gilir sing padha turu wancine gilir Ya. Lah. ayo Niti laras yo buat yang sabar-sabar aja Mas Heri Sumbawa Mas Pino saben dina rasane ra karuan ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan mangan langet lele rasane kok kaya tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbak ya sampun le nesu kabeh iso rasa ketu nganggo cucu emanan paras bagusmu ndak beda karo atimu rungokno lembangan manisku sayang ngeputene sestu ketiring sakit nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal ntar sayangku ora bakal koyo cacing kanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun rah cining saben dina rada alon le Dani rada tuwa alon sabar sabar kalau nggak sabar aku bisa manggis dua saben dina rasane ra karuan rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok kaya tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe bojoku mbak ya sampun nesu kabeh iso rasaku tuh nganggo cucu imanan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manis
upaya kembo kepiye carane tresnaku ora bakal jar sayangku ora bakal kaya najan kanane bubrek aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ini saben dina iki lo saleha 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 iki lo saleha saleha yo ora ana rong taun benmu dadi presiden dipaksa mundur parlemen yo basur jarene kasus ngono jarene kasus ini neng ra ana nyatane kelingan politik orde baru dadi korban ambisi reformis palsu nadyan cacat netramu nanging ngerti batinmu ngendi kucing di asu LSM apa partai ormas apa mung RT sing penting tumindake kelingan walengmu sing prasaja agama ngayomi jagat raya salengamu ake sing rumangsa kelangan bandeka rakyat sing wis lila dadi korban dijegal menekene mergo melani rakyate sing wis dianggap ra penting lan tansah disingkirake nyanyi kabeh yo oh saleho iki lo saleho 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 iki lo saleho saleho ora ana rong taun nggonmu dadi presiden dipaksa mudhun parlemen jarene kasus ngene jarene kasus ngono ning ra ana nyatane dadi lawan politik orde baru dadi korban ambisi reformis palsu nadyan cacat netramu nanging ngerti batinmu ngendi kucing ngendi asu LSM apa partai ormas apa mung RT sing penting tumindake kelingan welengmu sing prasaja agama
ngayomi jagat raya salunga mawate sing mangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lila dadi korban dicekel mono kene mergo melani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake ayo Mas Eko salunga mawate sing mangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lila dadi korban dicekel mono kene mergo melani rakyate sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake nyanyi kabeh oh saweho iki lho saweho manis dek kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis yen mesem manis ngungkul matu kaya ngrentoke jantungku apa jenenge Mbak Tumini? Iya. Alor ngidul sampean gawane gendul kembang lati ronce-ronce setengah mati aku naksir kowe pasar turimas nang endi Mbak? ning Surabaya aku ngerti sampean mong pengen gedhe Sires aduh dek golane Jawa kowe wong manis dasare prasaja emang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat wadai wong lanang ngudi laras gong banyune hey hey wilujeng dalu Pak Desemin sehat yo manis ke kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora lamis
yen mesem manis ngungkul matu kaya bisa ngrentoke jantungku gandeng mas sampean pancen gandeng tambah gandeng yen ora seneng mandeg kang soalet mas namine kangkung ngalor ngidul sampean gawane gendul kembang hati aku dek dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe pasar lagi mas ning aku tok Solo aku ngerti sampean mong pengen godho Sires aku dek kulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat watake wong lanang matur sembah monggo padepen masukkan monggo masukkan larane atiku bareng krungu ngendi kamu kaya primarong sing tumancep sak jroning atiku nanging sing tak rasa mung eluku gantung metet nelesi pipi hati tembus tak jroning hati ajur mumur hatiku becamu mitera rasane pikir liwas mikir getir-getir aduh becik aluwung sumikir remuk ing atiku ora bisa bani ya mung donga tinonga muga-muga selamat selaminya kaya
Ketir-ketir aduh becik aluwung sumingkir remuk ing atiku ora bisa samani ya mung donga selamat jeraminyo ngambar arom tan kujiwa katon memanise sekar bakar lan melatiri noce katon kinalom dakan liyane jagat katresna Wanodya ayu utama ngambar aroping kusuma mulat leng-leng prata agawe sengsebe nala
rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuman ana liya mung sira sayangku tak ana liya mung sira sayangku.
beda ati aduh Kang Mas apa jasa gawe hae najan ati kok gawe lara ati iki iseni bentangan sunah tansah tak teki
Terima kasih Mas Eko. Mas Agung. Mas Agung.
iki wancine kawin lilir tambal ban yo tambal ban aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan macet musik Kosek sabar. dalam Jedot kosek. Iya. Goyang mama tumini, awas. Persiapan ya. Dar. Ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Dar. Ban pecah maneh. Esuk-esuk rezekine tambah mlumpuk. Oi tambah mlumpuk. Oi tambah mlumpuk. Oi tambah mlumpuk. Oi tambah Kosek mlumpuk. malah hidup. Ayang-ayang terate Salam kangen, salam kangen. terate Suwandoro. Kali sinten iki? Mas Sugeng Lolongan ya. Mas Heri Sumbawa ayang-ayang lagi. Oke baik. Ayo mas, ayo mas, ayo. Iya. Peteng rasane ati kang ngandang sengite liyan hanyawan aku kowe lah bekatresnan Limas wong ayu. Mas. Piye? Pancene tresno iki akeh pacoban. tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ora diakoni Senajan nyowo ra bisa nomo. bakal tak jaga yen durung Ra bisa ingkang kuwasa kuwasa. Kang Mas kowe sing tak sayang ra lila aku kudu kelangan Mas mustikane ati dong aku siji. tresno iki apa Dewa-dewa ning asara kuasa ati kawula akan kula lape tresno batas kendang lagi coba parewangi kapateni laire tresno kang suci kasih nyata yen aku sliramu isih
nganggo nyawang fotomu rasa kangen kumparang sliramu royen ate atung tresno bebarengan ing kedung amba saiki adol papane tanpa kabar kepiye waratane aku tansah ngantuk-antuk moga liya dina bisa ketemu ayo mas ya pancen kudu takoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni panyuwun kumring sliramu rungokno tangising ati iki liwat tangan wanci bengi aku titip salam kangen jroning ati ayo ya iya mas ku duduk di tepi danau mas mas airnya jernih gemilang menenangkan pikiran kacau serta hati risau apalagi dia memandang mas mas dunia daratan mengembang yang sedih ditiup angin mengangguk mulai mana lu iya terlintas bayangan wajahmu sayang di dalam bunga teratai engkau melambai sadar dari lamunanku mas mas ku betik bunga teratai ku jumpa Bapak Ibu sekalian, bekat telan semanten kula sak kanca saking Dilaras sinarian sakila ugi